Ajining diri dumunung ing lathi. Lathi ku tegese ilat utawa tutuk sing kanggo omongan. Menungso rasa yen omongane awake dhewe iku bisa nemtokke aji utawa asoring dirine awake dhewe iki. Diajeni ya mergo omongan, diasorke bisa uga mergo omongan.